Grove Street, home. At least it was before I fucked everything up. You picked the wrong house, fool! Hey. Oke lur, aku grebeg bengkel Garasi Semok iki. Pertama kali iki. Iki sik nganggur kabeh ta, Mas? Nunggu balasan dari dia. Oke. Wih, ini slap engine sing di-review kae iki. Baik ngangkrak ini Mas. Jangan gitu, boy. Ojo gitu. Aturan ini yuk, aturan ini yuk. Nah ini motor yang sampai. Iki, komen sing njaluk di-review motor iki. Wih, ini keren iki. Mekanike. Iki, wih. Mas, lagi mas ini di Mas, podon Mas. Di bertapa. Bertapa. Paku balap apa piye iki kok? Ini Covid. Gara-gara Covid. Ayo, sapa sing kenal iki? Pokoke mosok nggak ngerti motor iki. Ku. Motor iki lho. Mulai lelah iki deh. Cemengut. Sasi-sasi suwuke ya. Rembotoku tuku wae ora apa-apa. Nggih apa aku? Ya apa. Allah, barang enggak nyamuk lah lu. Mas iki ninjane wong ndi ta, Mas? Dambri. Wong Dambri. Dambre. Oh, Putra Bengkulu. Ya. Tuh metiknya. Iki apa iki karisma iki ya? Ya Islah yuk, bur. Mesin angkrek kok ngene gantian. Epiu iki. Wih. Bisa cewek ayu-ayu cah iki tok iki. Oh. Mas. Oke. Kamu di Mas? Kene lah. Iki Cah mumet. kowe harus ngerti cah iki. Sing go CB. Coba Mas, kenalan Mas. Biasa lah. Di tengah jalan ya? Ya sendiri dulu nih, enggak mau masukin.
OTW Bogor guys. Kita